generasi ojo kambekan Semarang Bekasi terus ojo nganti. Lho Pak, lah kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubeng Asmara lho Pak. Lah sing nobatke awakmu dhewe kok enek ora. Coba aku pengen nyimak, jadi simak arep nyanyi ngene ayo. Karena mardi siwi koyo margi lho. Oh alah. Bola-bali sindeng horor rasane. Margi. Gara-gara temau lho Pak margi Pak. Kok iso tetep iki buanter margi. Ngono karo begal gak bisa. Kare dhisik. Pak aja dipotong to Pak. Ora potong sing potong bisa apa? Iki lho penonton. Ayo. Balik meneh. Karenan margi. Meneng enong. Aja ngajari. Kancane ngene malah digetak iki to. Iya Pak. Ora mardi, ora mardi. Mardi. Nah, iya. Mardi kancil. Tambahkan dengan ya Pak. Karenan margi siwi iki spesialin iki. Pancen apik langsung lu 100 lu namanya gue. Tenang sih Pak. Para penonton tepuk tangan untuk Brigita luar biasa. Tolong atas saya. Ayo. Pancen ya sindeng sabrata tadi ya. Ayo. Kurang kok iki sing angel ben iki kudu merahnya Bekasi. Ayo. Pak di live streaming lho Pak. Nyapa to ora? Bukti dia sok melu sapa-sapa ya. Ojo baca netizen Pak. Oh iya. Waduh, kok dipikir netizen ta iki. Bro, iki tak cek sik iki semene iki sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet tak sing kata orang. Dosa licet ki apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bekasi sik. Tak cek siji-siji selain Bekasi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Wes ngono aturane gelem yo ora gelem yo wis. Bekasi yo. Nah, niki sing menilai penonton nggih, nek Bekasi mboten sadelokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya Nyobi Nduk Minong. Ayo keponakane Bekasi, aja di sini-sini. Lek nanti ra iso kaya ngono, tanggung dhewe malah. Pada nyaru utuh kok ya.
ora entuk ponakanmu dhewe lho. Aja. Iki ponakane ae dhewe aja mbok jarak iki ngono. Aku tak sunati lho sampeyan. Ponakan butuh. Salah dipepetne aku terus. Justru yo ingin aku. Ayo bulan enak. Enak. Bikin pijakan nilainya digitama tak kayak 80 ya tuh ya. Bikin pijakan. Niki pinten Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Pinong nih. Hah? Atas apa bawah? Atas. 90? Setuju? 90 wis kalah sik wis. Sik. Kurang rampung aja leren sik to. Iki urung bagian iki ora. Iki suarane sok vibrator anu vibrasi ya. Vibrasi. Ayo. Ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ayo. Benten Pak? 100. Sing biji gen kono kecerake ora. Benten Pak? 95 berarti kalah we. Ayo iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ayo nanti sama 5 sama 10, 80 ayo. Mbak Lia. Pinten Pak? 100? Sik ngene 98 nggih. Kok ngengkel 100 sik sebelum wae. Nggih, 98. Lah nggih mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki. Mbak Tuti. Ayo Tik, ayo. Bro ya apa? Sabar dulu guys, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar ya. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu masih di belakang. Lakoni carry menang. Iya lah. Tenang dulu Bir. Aku sayanganmu. Tenang dulu. Wong dhewe wis ora tenang. Tenang dulu ya. Mas Dar. Jangan berlari Mas Dar. Tadi udah saya bayar rokok loh kamu. Ayo Mas Dar. Rok lu. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngose-ngose wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya terpilih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Dilihat tertinggi sih Mbak Lia lagi mau ayo. Umur nanti ayo deh. Pon betul sah dinilai sini. Sebentar Pak, saya belum menyerah, sabar. Oh iya wes. Pisang kas. Tenang dulu. Bari kita sekarang pisang dulu ya. Tenang. Ayo, Saya jangan didiskualifikasi. Diskualifikasi lah. Saya jangan dikolokasi dulu. Tenang. Mas Dar. Ayo. Wes, bro. Wes, nyerah. Sing biji aja menonton. Tenang dulu. Ayo Mas tenang ya. Ayo ngono.
Yang menilai bukan penonton namun dalang sendiri, dan ini tidak bisa diganggukan. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Ayo Mbak Lia. Tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Siden idol yang ini. Makasih Mas Lia. Makasih. Sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kan yang tidak terpilih kan dapat, ini juga harus dapat. Yang kalah siji ya loh, mosok ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji ora rasa bayar sing kalah yo dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, nek ora duwe tak tambahi, sesuk musuhi debok karo ndone ya. Ayo. Banget ya. Ben. Pon tenang Pak, tenang. Terus nek bojoku nganti kuyu-kuyu lho. Ayo. Angger krungu suaramu dhek kuyu. Ceri. Ya bir, terus bir. Iki lho, sing komen di YouTube itu, wah Mbak Tuti kacau. Tenang, aku ora nambah-nambah yang asli. Iki lho, atas nama Sujud Santoso, wah Mbak Tuti kacau. Tuti ngono nyinden iki lho iki. Terus iki Sugih Waras iki Mbak Tuti jian karo Silayu Bung terus. Sebentar Pak Yoyo. Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya apa Mbak Tuti itu salah satu juara Siden Idol gitu. Idol gitu. Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Apa lagi? Iya. Tahun ini mau sesok. Karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. Repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karena Iya, amin. Kang tumrap ning tengah Jawa. Piye, ketularan apa? Nah, ngono nular saiki ning kesenian apa-apa nular. Ora mau gen swara gen sing kok ngantuk semulan nang dalan. Angger sitae pripate apa sitae wah. Agama gemeng haji Jos. Monggo sak mawar kulinge pisan. Monggo saking Balungan Mas. Ganos.